Dapri-dapri tapi berada di tengah-tengah kehidupan biasa-biasa mawon. Soalnya apa urip iku bareng ba bareng lunga haji ya nganggo bang. Mula ana wong bang haram ya aja melu sampean ngono kuwi. Soale wong nek ngaramno bang kudune aja nganggo dhuwit. Soale dhuwit iku gawenan bang, mboten gawenan KUD. Pali santri sedaya undangan hadirin wal hadirat ingkang minulya. Nggih ngeten niki repote dadi menungso nggih. Dadak ngaji barang. Nek dadi wedhus ngoten penak. Lha nggih makhluke Allah niku kan kathah. Sedaya ning donya niki dake Gusti Allah, ana sing medale king ndok-ndokan. Ana sing medale king tukulan. Ana sing medale king anak-anak. Anak ndok-ndokan niku kados pitik niku ndok-ndokan. Mentok. Sing tukulan niku kados kelengkeng, sawuh. Anak-anak niku kados sapi, wedhus niku. Lah niki anak-anak. Nah niki anak-anakan. Nah sedaya niku aman. Ora ngaji ra apa-apa. Bangsa celeng ngono ra ngaji ra apa-apa. Niku ya makhluke Gusti Allah. Neng nek menungso niku napa kok dadak ngaji? Soale menungso ijen nggih nameng menungso sing wangsul. Wangsul teng pundi? Wangsul teng alamipun sing rumiyin dipun panggeni asal usule menungso. Dadi niki-niki mboten kampunge menungso. Nek mriki niki mboten kampunge menungso, sing asli mriki niku mboten menungso, wedhus niku asli mriki. Kucing, kadal, garangan niku asli mriki. Nek menungso niku mboten, menungso niku pendatang. King langit mriku menungso niku. Riyen sak kampung kali malaikat. Sak kampung kali iblis niku sak kampung. Cuman menungso niku dipindah mriki. Terus sesuk dikengkenmu. Mulai ken wangsul mula sebutane menungso niku innalillahi wa inna ilaihi rojuun saking Gusti Allah. Sesuk wangsul malih dateng Gusti Allah. Nah wangsule niku beda. Wangsule wedhus nggih pun wangsul mati kok mawon. Wangsule iwak nggih pun rampung. Ning wangsule menungso niku sesuk ditakoni. Kowe neng kono piye, Kang? Isih eling ora biyen aku Gusti Allah. Ngoten soalé menungso ajeng medhun mesti takoni. Alastu bi rabbikum? Sira lali ora nek aku iki pangeranmu. Menungso niku jawab qalu bala syahid nang nggih ya Allah kula bakal tetep dadi saksi nek panjenengan niku Gusti Allah. Ya wis kono fan fukhruh. Mula nyawane menungso didunke teng pundi niki mloro nggih. Teng Banjar. Banjarejo didunke mriki. Terus digaweke omah teng mriki nggih. Sing gaweke omah niku sapa? Wong tuane dhewe. Dhewe digaweke omah, wong tuane mangan. Ana sing ditokno dadi uyuh, ana sing ditokno dadi taek nggih. Lah wonten sing disimpen. Namine nutfah. Nutfah niku saripatine panganan disimpen calone gawe panggonan omahe menungso. Lah mangke terus ngene bapak ngene ibu niku dicampur. Nek pun dicampur dados segumpal darah, segumpal daging. Nah, nek pun nenten daginge ngeten iki diparingi menungso jenenge nyawa. Terus mangke sangang wulan ning jero weteng diuplek-uplek karo Gusti Allah. Dicencang otot, bungkus kulit, tekno ngangge daging, cencang otot, tukuli rambut sangang wulan metu terus ketok nggih to. Lah sing ketok niku mboten menungsone. Sing ketok niku ragane. Mula niki mboten menungso niki ora menungso niki ragane bungkuse
Menungso mula sebab bungkuse niku digawe wong tuwa, mula rupane apa jare sehingga sing gawe, nek sing gawe pesek ya metune pesek, nek sing gawe kok mbangir metune mbah. Nah, nek sing gawe cilik-cilik ya metune cilik-cilik ngoten iki. Tergantung citakane dhewe. Dhewe, nah nek sing gawe kok wayu ganteng lah niki metune. Nggih lah mula tergantung wong niki karo seri mawon bungkuse. Nek digawe teng Arab kuwi wayu kan ganteng, nek teng Eropa gedhe dhuwur rambuté ya abang, nek bungkuse kok digawe teng Cina ya tembem-tembem sipit sih sipit, nek digawe teng Afrika ya ireng gosong kaya kopi goreng, nek digawe teng mriki ya cilik-cilik pesek pesek. Lha niku mulane menungsa niki niki bungkuse mawon. Nggih, lah bungkuse niki sesuk nek wis wayahe prakanggo ya ditinggal wangsul dateng Gusti Allah. Lah mulane menungsa niku nek wangsul ditakoni meneh alastu birobikum sira lali ora, nek sira niki nek aku pangeran sira. Jawab nggih kula ora lali nek panjenengan Gusti Allah. Mulane menungsa niku sing siji kudu dieling-eling nggih. Panjenengan niku sesuk wangsul dateng Gusti. Aku kudu dieling-eling nek aja lali pokoke. Nah supaya ora lali mula menungso niku diparingi nabi kali roh rasul iki nabi rasul iki ngulang kowe iku sesuk mulih nggih. Nah mula menungso niku nameng dielingke aja lali nek sesuk wang wangsul. Cara wong Jawa biyen niku dielingno aja lali sangkan paraning dumat dumati lho Jawa ora ngoten. Kowe urip iki aja ngasi lali sangkan paraning dumatimu. Nah supaya wong Jawa iku ora lali sangkan paraning dumadine, kale para sepuh para wali biyen wong Jawa diulang nembang. Soale wong Jawa niku senengane nembang, nek diulang nganggo tembang niku ora bakal lali gampang eling. Nggih, soale wong Jawa niku hobine nyanyi. Weruh pipa ya nyanyi tak tutuk nganggo pipa ledeng Jawa. Wong Jawa niku lungo-lungo weruh mentok ya nyanyi nembang tok mentok tak kandhani lho mentok kok dikandhani. Wong Jawa niku hobi nembang. Lungo-lungo weruh lintang ya nembang. Yen ning tawang ana lintang cahayu nembang. Weru semut nembang, semut ireng anak-anak kebo bongkang nembang. Sampai wong Jawa niku bojone minggat niku nembang dang bali yo sri nembang. Lha ngantos wong Jawa niku duwe tembang sing sak donya ora ana sing duwe niku nek ora wong Jawa tok sing duwe ora ana. Napa? Tembang silit. Duwe wong Jawa niku tembang silit. Demok silit kudi kenayo kendang jebol ayo bol. Niku nek ora wong Jawa ora duwe kok silit kok ditembangno niku nggih. Lho mulane sakniki niku apa mawon ditembangno selawatan ditembangno. Nahwu sorop ditembangno. Masih ora ngerti nek ditembangno iku eling mbok ngerti ora ngerti karepe. Niku iso eling. Qala Muhammadun wa ibn maliki Ahmadu Rabbillah khairu maliki musallian ala nabiyil mustofa wa ali al mustakmilin asyrafa wa astainu Allah fi alfi ya maqsidun nakhwi bi amakhwi tuqarribul aqsa bi lafdin mujaz sabsutul madlabi wa din mujaz. Loh masih ra ngerti karepe niku wong ditembangno. Fala la yu fali lu fala la tan wa fi la lan mu fala lan wa wa mu fali lu na la ka mu fala lu fali la tu fali mu fala lu mu fala lu isa sampai bal bal la yu bal bil lu bal bal la tan wa bil balan mu bal balan lu sampai isa. Lu kok apa mrene dinyanyek no niku gampang eleng mulane nek wong Jawa niku diulangi nembang senenge pol ana selawatan kok ana tembange yo sampai esuk yo betah. Kuabe ono model
Ya Rasulullah salamun alaik, enteng yo nyanyi. Enggih ta, ono sing loro ati. Ya Nabi salam alaika. Niku lak tembange wong loro ati niku. Ya narep cerita karo sapa tembange wong loro ati ke. Lho niku, wau niku ya tembange niku. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Giri Raden Ainul Yakin. Ora tak apal kula. Niku lak lagune wong Banjarmasin mriko. Kota Baru gunungnya Bamega. Bungke. Wong Jawa niku jan hobine nembang. Dumila pelajaran sing sak monten angele bab innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kale para sepuh mbiyen dadekke tembang. Tembange dijenengke tembang macapat. Macapat niku nopo? Uripmu iku slamet nek ngerti iso maca barang papat. Barang papat niku nopo? Kancane nyawa sing medhun ning alam donya manggon jero raga. Nyawa medhun dipanggonke raga niku kancane papat. Papat niku sebelah tengen malaikat loro nyek gandoli sing apik, sebelah kiwa iblis loro ngejak sing elek. Niki jenenge jin korin kali hafadho. Wong Jawa supaya paham dijenengke sedulur papat limo pancer. Mulane pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo jaluk tulung dulur tengen dulur kiwa. Pengen bojo ayu nek nganggo pancer sing dulur sing tengen maca ya rahmanu ya rahim diwirit I love you. Nek nganggo sing dulur kiwa sunah mate kaji aji ku jaran goyang lho padha I love you ne. Nah pengen rasa nek dulur tengen sing dienggo sing diwaca la haula wala quwata illa billah. Lah nek sing kiwa sunah mate kaji aji ku bandung bondo oso. Pengen suke nek sing tengen salat duha waqiah ar-rahman. Lah nek sing dulur kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung kawi lho. Mulane kiwa tengen padha, mulane kiai kali dukun niku po padha amben tirakate kuat ya dungane man. Mandi kiai tirakate kuat dungane mandi, dukun rata wadus tirakate kuat dungane man. Mandi duwe pitik ilang takok kiai yo ketemu, takok dukun rata wadus yo ketemu. Katon padha padange. Ming padange siji, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok kobong. Golek pitik ilang ngangge sentolop, ngangge lampu niku yo pitike ketemu. Ketemu ngangge blarak digentul diobong pitike yo ketemu. Ketemu ming sentolope lampune isih utuh, blarake entek kok kobong. Anu ku pitane nar kali nur ngono tok. Sing siji geni, sing siji cahaya. Lah niku mulane sampean sing pinter. Lah mulane menungso niku maca barang papat dadi tembang. Mula wong Jawa diulangi nembang kang kawitan tembange menungso niku Mas Kumambang. Napa Mas Kumambang? Tembang kembang medune menungso alam akhirat kemambang medun teng alam dunyo nggih niku tembang Mas Kumambang sambut ngapati mitoni selawati wacana Quran supaya nyawa sing medhun niku anteng. Mula wong Jawa duwe ana ngapati ana mitoni niku nyambut tembang kawitan jenenge Mas Kumambang. Nek wis bar Mas Kumambang tembange napa mijil. Menungso niku bakal mijil lahir. Lahir niku loro bedheke nek gak lanang ya wedok. Nek lanang niku diake koi wedhus loro, nek wedok diake koi wedhus siji. Lah nek wandu siji setengah. Lho niku mulane ana niku tembang mijil ya. Nah bar tembang mijil niku tembang napa nek wis bar lahir tembange kinanti. Nah cilik-cilik niki lebokno TPA sangoni kanti agama kanti
lak diwulang sini ku kinanti mangkana ana TPQ ana TK Rodotul Atfal nggo ngulang bocah cilik sing tembange kinan kinanti sangoni kanthi agama kanthi akhlak wayahe ngaji ngaji wayahe ngaji kok layangan ketok layangane wayahe ngaji kok mancing ketok pancinge nek wis bareng ngaji tukokno layangan meneh wayahe ngaji kok ngegame banteng game bareng bareng ngaji tukokno meneh. Lho iya niku wayahe iki nanti ra ono kok sakmene yo asasi ra eneng. Ora gelem ngaji saduk. Uncalno ning TPQ mriki, cek diwulang ngaji. Nek nangis ora urus jewer kupinge. Kula niki gaman sik sementen iki. Wong tuwa kula lho kuping nek gaenan Cina pun copot kula. Detil-detil ngeten. Ya niku ki nanti, sakmene aja sembrono sampean. Pokoke wajib ngaji, diulang ngaji. Ora ana aturan bocah semene, nek semene nggen kula ora ngajak jewer kupinge. Wong tuane ra trimo jewer sisan. Nggih, ana polisine melu-melu dilapori jewer sisan nek arek tak semene kok. Pokoke cah semene iki wayahe ngaji, ulang ngaji. Jenenge kinan, kinanti diulang ngaji. Soalnya nek ki nanti ngene iki kok lolos ora diulang ngaji, hati-hati sampean nggih. Anak menungso kesusul tembang si sinom. Wis bakal dadi cah enom wis mulai ndap blek. Ulangane angel nek wis sinom, nek wis dadi cah enom. Eleh dikon ngaji mlayu. Ya lah apa bang. Lunga wong sinom kok. Napa malah nek wis bar tembang sinom, anak menungso kesusul tembang asmara. Ndono wis mulai ke taman asma. Asmara wis mulai jatuh cinta. Cinta wis tak kucing rasa coklat. Kandhanane tambah angel. Wis ora kena diwulang wis ana ning mah ngono tok. Hebate mbake dhewe niku. Nek wis bar asmara ndono ora kena diulang ngaji, anak menungso kesusul tembang gambuh. Napa gambuh niku? Jumbuhe lanang wedok wis mulai laki rapi bangun rumah tangga. Wis ana ruwalah ruwet wis rapi, tuturi angel diwulang wis ra iso wis rapi kandhanane ha. Angel napa male nek wis bar gambuh tembange dandangku kula urip nek petuk dandang ya pait nek petuk gula le legi entuk bojo bagus ganteng duwe akeh ya gula entuk bojo wis rupane elek ra tau nduwe duit senengane ngeslot wis pun bongko niku bendina diperpepule dandang. Mula tembang dandang kula niku tembang manis pahitnya kehidupan. Wong nangis bayar listrik mulai mumet, mindring katok mulai mumet iki suarane mumet niku. Dandangku kula. Lah nek wis bar dandang kula, menungso kesusul tembang napa? Durma. Wayahe berdharma bakti deh, ayo wis dituntut wis rada tuwa mosok kapan kowe arep dharma bakti. Nek duwe bondo tokno bandamu, nek duwe tenaga tokno tenagamu, nek duwe ilmu tokno ilmumu, wayahe berbuah khairun nas anfa'uhum linnas. Ngono ku menungso wayahe berdharma bakti wis mulai diundang kawinan nyumbang ana wis payah dikongkon dadi lurah, kongkon dadi DPR, kongkon dadi camat, kongkon dadi kepala sekolah, kongkon resik-resik got niku wis payahe tembang durma. Durma kok ora nang berdharma bakti, hati-hati sampean kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu. Untu wis mulai protol mripat wis mulai lamur awas iku wis wayahe pangkur wis wayahe mungkur maune ndelok barang adoh isih ketok saiki nglebokno
bolak nang jero tomis ngiwo nang ngiwo ora dadi. Sing waktu sinom gagah tatu naga mangap. Wayahe pangkur ngerti-ngerti mengkeret dadi gambar cacing ngeciling ngono. Maune kene tato Garuda suwe-suwe dadi empret pangkur. Maune mlayu ngberbal sedina ping 5 kuat. Saiki ngberputune ra gelem atus wis melet meh. He pangkur. Biyen salak kletak pecah saiki lho. Mangan jatah we untune cok. Apa iku pangkur wis nang mungkur nang mlebu Mas masjid. Nah niku mila nek waktu ki nantine disangoni kanthi agama kanthi akhlak bar ngono lali blas pas wayahe pangkur eling carane sembahyang. Lha niku menungso. Niku jenenge tembang pangkur wayahe mungkur. Apa wis ngalami? Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang mekat roh copot rogo sak sukma nih mati terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku seluku bah tok lebok ke lawang ci yut mula wong tuwek jenenge bu yut siap-siap mlebu lawang ci yut penduk malaikat mungkar nah kita koni merebuka Allahu Rabbi Allah marabuka Allahu Rabbi Allah tawapuk kali malaikat rokib pawak ngene malaikat mungkar nakir tapuk pawak lho jare malaikat rokib ojo kang lho aja piye muni Allah we Allah iya ngono-ngono ilat Banjarejo randi alibak tak duwene hono cara kon wis gelem sinau ora tau uripe iki wis lho Kang catetane ana wayahe ngaji yo ngaji wayahe pengajian yo teko iku wis gelem belajar lho tapi kok catetane turu ora apa-apa nek turu berarti sing ngaji bokonge tok lho lemulane menungso niku nek iso pas wayah ngaji ngene lho lunga diniati belajar senajan tu turu nek mripating melek ya mripating ngaji nek kupinge ngrungokno kupinge ngaji lah nek turu berarti bokonge tok sing ngaji paling disisa endi bokonge ditong oh iya niki bokonge oh ya yes, yes, bokongmu sing mlebu swarga eh bokong tok ya Allah lha niku mulane menungso niku nek saged nggih mulai belajar mengenal Gusti Allah syukur-syukur neng desa kene ana tore toreko sampai nang pondok yai ne yai kulo ajeng sinau belajar nyebut asmane Gusti Allah ping pinten yai wiritane ping satus Kang mboten kiat yai ping gangsal mawon lho kok ping gangsal sing 95 sapa panjenengan ngono Bang wakili panjenengan kan sopir kulo kan penumpang turu ngorok tekan gon pun jenengan nek nyopir ngantuk kula paringi rokok mangke ngono. Panjenengan mboten sami mikir sawah kula kirimi beras lho niku mulane kula diulang nggih terus. Diulang lungguh. Ya Allah, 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 lambene diulang. Dene wong ndas niki ra iso muni diulang kanthi gedhege. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tangan ra iso nyebut diwulang nyekel tes be ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah wong dengkul ra iso muni diwulang lunggo sila bokong ra iso muni diwulang lunggo mangke ya Allah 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 ala yeung gringging gringgingan ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah alah suwene ngene lho niku diulang sedaya mangke ngantos kabeh niku panjenengan ora ana liya saliyane Gusti Allah akhire kok kabeh niku kenal Gusti Allah diulang akhire lambe iso nyebut Allah ndas kecedot subhanallah tangan nyekel panas masya Allah sikil pecak telek alhamdulillah
lillah wudu maneh kuping kenal Gusti Allah krungu bojo ngorok alhamdulillah gak usah tak delok aku wis ngerti bojoku sik urip ngono enak lho apa lho ya Allah ya Allah ono bledek dor masa Allah delok pitik munggah masjid alhamdulillah bareng ono telek munggah masjid alhamdulillah pitike nelek santriku iso praktek toharo ngresiki telek kon dhuwur Mas masjid lho kabeh kudu ngerti. Lho lan nek wis belajar sak waya mati, klebu matine wong sing wis gelem belajar matine wong sing wis gelem belajar, mati sing di ngapura Gusti Allah. Lha nek kula wong biat rekor niku, mun wis biat mati mlebu swarga. Niku mboten kok perkara amal, mboten perkara napa ning kaitung matine wong sing wis gelem belajar. Lho Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ora kenal. Lah nek sing ra gelem sinau marobuka, ha? Marobuka, ha? Hahe pak tapuk kali malaikat tawapuk nang canggah gulune kek ngono. Wah langsung delok akhirat wedi, bareng wedi delok akhirat cemplung nang neraka, canggah gulune cemplung nang neraka diudhek nang jero neraka. Barang wis mulai meledeng diangkat gantung kaya si siwur tutuki modal madil katarangan bodol gwecek malaikat kaya gedebok bo osok mule pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng utek-utek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo bosok lho ndene mule wong wis kudu ngrayangi awake dhewe-dhewe oh iki wayahe kinan nanti oh lah cah iku ngiwon nengen komputer ngangengang oh rapopo cah sinom oh lah iku kok iso apa oh, mau pacaran ya iku masane asmoro dono oh lah kaya rata gede jaluk rabi masane gam gambu lah iku kok mumet ndase mindri apa iku dandangku hulo oh lah iku kok bisa mulai dadi guru dadi oh iku wayahe dur durmo. Wah, lha iki wis mulai linu dengkule. Oh, wayahe pangkur kuwi wisan, Kang. Dengkulmu iki pangkur. Untumu wis wayahe mung mungkur. Oh, lah kae wis mati, Kang. Wis megat roh, pegat raga sukmane, rohe pedhot. Oh, kae apa? Oh, kae wis dipocong, Kang. Sluku-sluku bathok lebokno lawang ci. Jadi menungsa iku wis mek ngoten niku. Lha mula menungsa niku ora entuk lah. Lali nek wangsul dateng ngarsane Gusti Allah. Lah mula menungso niku kudu ngaji. Lah sing beto ngaji niku Kanjeng Nabi mulane sampean ya masih cilik-cilik tua-tua ya kudu ngaji. Nggih, lah ngaji sing pokok niku setunggal napa bab iman, nomor loro bab Islam, bab iman nggih sampean kudu ngakoni aman tu billah iman dateng Gusti Allah wis rasa angel-angel cirine wong iman ngakoni Gusti Allah iki gampang. Pokoke sampean kabeh akonono tek pangeran. Sampean arep nganggo sendal bismillahirrahmanirrahim. Nek kedawan ya bismillahirrahmanirrahim. Arep ngombe bismillahirrahmanirrahim. Ndas kecedot masya Allah. Arep beli pitik bismillahirrahmanirrahim. Iso ngising alhamdulillah. Wis aja lali nyebut asmane Gusti Allah wis ngono to aman nggih arep panen bismillahirrahmanirrahim bathok wereng parine alhamdulillah iki bangane wong iki bathok wereng oh meng ngono to buktine wong iman yo wa malaikatihi lan malaikate Gusti Allah sampeyan wis hafal durung malaikat ya kudu ngaji kapan-kapan. Ojo ngaji sing ado-ado abot-abot. Pertama pokoke iman, nomor loro ngaji mola malaikat. Malaikat niku pinten jumlahe? Kathah ning sing wajib dingerteni pinten jumlahe? Sedasa. Nggih Jibril, Mungkar Nakir, Rokib Atid, Mikael, Israfil, Izrail, Malik Ridwan itu ngerti tadi aku nggak joko-joko sesok nggih niku mulane kudu ngerti rakitang siji kenale Mungkar Nakir wedi
Wakutu bihi lan iman dateng kitabe Gusti Allah, ono Quran, ono Taurat, ono Injil. Lah nek Taurat Injil wis diurusi wong Nasrani, wong Yahudi, wis sampean ngurusi Quran mawon. Tapi panjenengan kantun milih arep melok dadi panitia 30 juz nggih monggo. Nek 30 juz niku grosir. Aman ra kuat kita ngene melok ngopeni sing 30 juz. Gempon jenengan ngupeni Yasin mawon. Mulane kiai-kiai niku enggak ada toko eceran. Sing bagian grosir Quran jenengane Pondok Tahfidzul Quran, nek bagian ngecer Yasin jenenge Majelis Yasinan, nek bagian ngecer Kulhu jenenge Majelis Tahli. Ahlilan ono sampean kudu duwe ra ketang sak ayat, nggih. Mula kiai-kiai niku kabeh dikeki sing senengane gelut. Kei ida patos tum jaba jabarin. Sing putus cinta kei innahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Sing bojone cerewet diparingi sumumbuk mun umyum baum la. Yo ngono. Dawa ono sing ngapalno bismillahirrahmanirrahim. Ono sing kebagian mesak huruf tok, mboten napa-napa. Sak huruf tok. Nek ditimbali garwane dijawab nun niku sak huruf. Nggih, pokoke kudu duwe nggih. Lho kitab Allah wa rasulihi lan utusane Gusti Allah, sampean kudu ngerti nabi niku kathah ning sing wajib dingerteni selangkung sing sepindal nabi Adam. Nabi Adam niku mboten cilik-cilik ngeten mboten. Nabi Adam niku makhluk pertama niku gedene swidak dira. Sak dira niku samenten. Nek swidak ngeten begitu sekitar 50 meter. Jadi nek turu teng kali Lusi niku pun mboten iso liwat banyune. Pati gede menungso mbiyen niku ageng-ageng. Sampai enten menungso niku nek gunung ajeng bledos, niku nek dilungguhi dintuti niku mboten sida. Namine Unuk. Unuk niku gede niku wonge. Nek ngadeg niku srengenge ra ketok saking gedene wong. Mulane ana cerita raksasa-raksasa, buta-buta. Niku enten menungso riyen pancen gedhe ga? Gedhe. Enteke niku teng zaman Nabi Musa telas. Napa makhluk sing gedhe-gedhe kok entek? Soale panganane akeh. Entek-entekno dadi cepet entek panganane. Mula sing awet niku sing cilik-cilik panganane si sithik. Dadi cerita raksasa timun mas dicekel rak niku tenanan raksasane. Duka critane nggih. Ning cerita tentang manusia raksasa niku enten gede-gede. Nabi Idris, nabi sing jahit enten. Nabi Soleh, nabi sing dipateni umate, ngono nggih enten. Terus kita niki umate Nabi Muhammad. Mula sekali-sekali TPQ sesuk mriki nggih ngontenaken pengajian bab iman, bab napa malaikat, bab nabi, bab rasul niku kudu ana. Wal yaumil akhir lan kudu sampean percaya karo dina kiamat. Ning mbuh kapan rasa dibahas wong kiamat iku bareng ba bareng ati wis ben sesuk ben kiamat waya kiamat yo kiamat mawon. Ingkang kaping 6 wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi taala, pesten apik elek niku king Gusti Allah. Dari zaman kadang wong awam ini kan bingung masa sih apik elek kok Gusti Allah niku nyipatine ngeten. Sampean misale ra kepenak niku kena elek ya wong awake lara kabeh nggih. Awake sirahe ngelu, awake gembreges lara kabeh. Kaya ini ku pesten elek tapi aja lali. Kesele awak dhewe, pegele awak dhewe dinteni tukang pijat. Lho dadi niku yo nyebabke apike tukang pijat sirah ngelu dinteli bak dinteni bakul but budrek awak dhewe mencret dinteni bakul intrus top mana ra iso metu dinteni dokter sesar lho ape lunga ngaji kok bane kempes dinteni tukang tambal ban untu protol dinteni tukang gigi lho dadi ono kabeh sing ngenteni kangkepen dinteni bakul kipas pas angin. Jadi menungso niku ana sing ngerti rondo dinteni duda. Mana sing ngenteni kabeh bakul pulsa dinteni handphone. Ayo ndi donya sing ora ana sing ngenteni? Ora ana donya niku sing sia-sia.
Iya. Lha menungso anak cilik mencret dinteni bakul pempes. Engko ono rai kok blontheng kabeh dinteni bakul skin care. Lambe kok pucet putih dinteni bakul lipstik, rambut botak dinteni bakul wig. Ayo ora mesti krana sing ngenteni. Lho, mulane donya niku dum-duman sing ngenteni akeh. Wong salat ngene dinteni wong Cina. Sebab napa? Wong salat iku nutup aurat, tutup aurat nganggo kain, kain sing gawe pabrike wong Cina. Wong Cina tambah wong sregep salat cinane tambah sugih ayo. Nengge pengajian ngene iki dinteni bakul son. Ana ra ana pengajian son prei. Kalau bakul jajan ana dinteni wong pengajiane tambah panas ngono wis ese tambah payu. Lucu dinteni apa? Wong lunga haji, lunga umroh dinteni wong Yahudi soalnya wong tambah sregep umroh pesawat Yahudi tambah payu nek sampean ra gelem nganggo pesawat wong Yahudi sampean ngelangi. Lindunya iki tenten anak. Ana untu apa gudal tok dinteni bakul odol karo bakul sikat. Nah, ayo sapa sing ra ngenteni? Donya iki dinteni tentenan. Mulane kabeh niku rumangsa kabeh niku kudu kenging Gusti Allah. Lho niku. Nah, nomor loro Islam syahadat, syahadat kabeh to niki wau pun. Angger salat mesti maca syahadat salat, men lakoni, nek kuat ya ping 5, nek ora kuat ya seminggu pisan Jumatan kok isek kurang isek kecregepen setahun pisan riyo pokok aja diblong ngono ae pokoke. Yo Kang, aja mbok blong yo. Masih dodolan ngono ya kudu eling, wayahe dodolan zuhur, oh bablas asar, ora apa-apa. Penteni maghrib, wae Jumatan seminggu pisan. Loro zakat, ya men zakat, poso, lakoni esuk iku poso. Nek kuat sedina ya sedina, nek ora kuat sedina ya ngarep karo guri, tengahe bolong kaya kendang. Ora apa-apa. Sing penting riyo. Rio, yo sendal anyar, sepatu anyar, sarung anyar, tembok ECTA anyar, masih ora melu poso ning oleh ganjarane Rio, yo oleh dosane ora apa. Poso ngono tok angel wong tukang catete siji kok. Nggih, lunga haji nek iso. Lho niku mlakno wong niku, niku bedane menungso karo wedhus, bedane menungso karo sapi milokno nek sing cilik-cilik lebokno TP iki nggo napa nggo sangu sesuk nek wis wayahe pangkur wis wayahe meh megat roh kullu nafsin dzaiqatul maut. Dadi ku tok lha sampean kudu eling-eling rasa ngiri cah cilik ngene ra usah wayah ngaji jenenge cah cilik ya guyon ngene iki wis iku pancen cah cilik. Jadi ini orang ngaji kok cacine guyon wis jarno. Panjenengan sampean ya masalah. Mula kula nek ngaji ora cacile playon karo udaya ben wong cacile. Kadang nangis, wah ya cacile wong kon macul ya ora iso. Nggih, niku kudu ngerti iku jenenge kinan. Kinanti. Lah nek sampean sing pangkur-pangkur ya kudu ngerti wis wayahe mungkur. Ana ning ngaji kok cekelan handphone. Wah, bi anan mah ya panjen niku lagi asmara. Ngono wis rasa diurusi jarno mawon. Nduk, ngaji malah lunga weng, ya wis jarno wong cah sinom jenenge cahen, cahenom. Ana dijak le ngaji malah. Napa to? Oh, wong lagi dandangku. Kula lagi lara ati, niku wis menungso ngoten niku. Ono sing sregep, masyaallah apik lho. Iya wong wis pangkur. Wis wayahe mungkur ora sregep ning masjid nganti lapo. Masa lengge. Mula menungso niku asline kan kaya wit to asline, kaya pari. Sampeyan kan nandur pari kan. Menungso niku sing dinteni niku napa to nandur pari niku beras. Nek isih cilik sing didelok niku wite apik apa ora, nggih ta? Dipupuk, dipangan ular, disemprot godhonge cek iso
apik wong panjenengan sik enom sing didelok godhonge wite ngeten iki. Mangke nek ampun rada tuwa sing didelok niku mungsu napa mbah? Mboten. Wis ora mikir godhonge wis dipangan uler ya ben iki wis wayahe metu ungsu. Ungsune mangke niku nek wis meniku mulai metu wis ora dipikir. Kok ora garing-garing godhonge? Wah iki berarti gagal iki. Soale sing dinteni niku beras, beras gabah ini wis diluk ngeten iki. Nek pun diluk gabahe kuning, pun mboten dipikir wite ditop tebang. Parine sing maune cilikane dilus-lus, didandani ijone dipangan uler wis disemproti, wis ora diurus. Wong sing arep diurus niku gabah. Gabae, begitu wis kecekel gabae, ora ngurus kulite, sing diurus niku beras, berase. Lah kok begitu berase dilebokno laboratorium iki organik apa ora orga? Organik. Mulane bocah iki nek sik cilik sing didelok ya ragane dandani. Begitu wis rada tuwa sing didelok isi, isine ana ilmune apa ora, begitu wis dipanen karo malaikat, awake ora ana sing mikir malah diguwak ning kubu, kuburan. Sapa sing delok awake? Ora eneng. Sing maune didandani ora ana wong mikir, kon ngambung wegah. Mbok mati wayu nambun mau batang ngono. Wis ora ana, wis kalah karo batang iwak wisan menungso niku. Batang iwak niku ibu-ibu isuk esuk-esuk ora kelambenan nguber bakuli. Iwane gereh diuber lane batang menungso. Coba gendruwo iku tadi jerangkong. Dadi menungso niku tuwae niku ajinan iwak, ajinan pitik, ajinan sapi. Sapi sik digoleki daginge menungso sapa sing doyan. Sebab ni menungso niku sing dipek manfaate ilmu. Ilmu nenek sapi sing dipek dagingnya berhubung menungso dagingnya rano sing doyan untune rano sing ngarep ndase rano sing ngarep sing digoleki ilmu ilmune lho menungso iku mulakno ya sing digoleki niku ilmune sebab janjine menungso niku ngoten sing kebagian gowo santen jenenge klopo mulo sampai saniki ning golek santen goleki klopo. Ana wong kok goleki pait ya goleki brotowali. Kit biyen brotowali kebagian gowo pait sampai saiki tesih istiqomah pa. Pait sing bagian gowo kecut jeruk. Ana ngene nah menungso niku kebagian gowo ilmu. Mula menungso niku dengan ilmunya menangan iso ngatur jeruk, iso ngatur bawang, iso ngatur macam-macam dadi sam sambel klopo diatur dadi saanane wite dadi omah alas ditata menungso dadi omah dadi macam-macam menungso niku sing kuat niku ilmune sebab kawitan sing diulang ilmu niku menungso wa 'allama adamal asma'a mulo menungso nek ngasih urip ora duwe ilmu iku aja ngasi raketang ilmu macul kudu ndu luwe raketang ilmu tandur kudu ndu luwe sebab tandur ngetokno pari pari iso ditokne zakate zakat iso ditokno pangane iso dadi perjuangan agamane Gusti Allah rasa ngono wah aku urip ora kanggo Kang sik kanggonan kiai ya ora iso kiai ya butuh mangan mangan niku sego sego niku beras ya sampean ora nandur ya ora iso mangan kiai apa kiai iso nandur beras ya ora ngerti carane sampean iso ngerti carane ngaji ora ngerti tapi kiai ora ngerti carane nandur pari lho mlane menungso niku nek ya ngeten iki kiai enak to ngombe teh ngeten iki wo teh niki eco tapi kiai ora ngerti iki sing metik teh iki sapa ora kenal. Jangan-jangan sing metik teh sing tak ombe iki mati cokot ulo kan kula ya ora ngerti. Dulu mlane menungso niku ora entuk ya rumangsa aku lho sing paling top, kiai tok sing paling top ora iso. Wong kaya pengajian ngeten iki mawon ya bareng-bareng. Pengajian ngeten iki sae napa sae? Terus sing paling sae sinten? Ya kiaine. Lho nggih kiaine sing paling apik, tapi kiai ra entuk muni paling apa sebab kiai teko mriki ketok apa diundang panitia panitia nek ora diundang panitia kiai ora ketok apa lha apa ndi apa kiai ne apa panitiane ora iso kula ora teko panitiane ya elek
Wong kula mengira teko wis ditunda dadi awan. Lho, nek men iku gek loro tok apik wis tawur niku, kiai karo paniti. Napa male sampean melu-melu sing apik ya kula kiai. Lah kok iso sampean melu apik piye? Lah kula gelem teko. Nek kula ra teko niki mboten pengajian, napa jenenge cek sound ngono kaya rusak. Jare sing masang tenda sing apik ya kula kiai, kula gelem masang tenda nek mboten ngoten panas pun melayu. Nggih, padahal sing masang tenda biasane sembayange ora patek sregepmu. Jare sing apik, jare tukang son ya kula sing apik kiai. Lah kok iso? Kula gelem uripno sone ora tak pateni sone mati wis bubar ket mau. Wah, iki apik niku ora iso ngadeg dhewe. Mula menungso iku ora entuk ngaku paling apik. Mula mangan sing dadi cikal bakal kekuatane menungso niku dongane Allahumma barik lana. Napa kok mboten barik li, kok barik lana? Kok mutakalim al ghair, kok mboten mutakalim wahda? Sebab nopo? Sebab mangan niku urusane bareng ba. Sing nandur sapa, sing gawe bumbu sapa, sing gawe cuwek sapa? Wong akeh lho. Sak piring niku melibatkan ribuan orang. Aja salah sampean. Sing gawe minyak sapa, sing golek iwak sapa? Lho niku sing gawe bumbu dadi enak niku diuyahi. Wong Blora nduwe uyah mboten? Ora nduwe. Sing duwe wong Jepara, wong Rembang niku teng tambak uyah. Sampeyan tau ngerti pas gawe uyah ning tambak orang uyuh. Yo ora ngerti mulane jenenge kan mirip uyah karo u. Oh ya padha asine. Yo, ora ngerti mulane sampeyan aja ngono. Sing gawe uyah iku apa ya mesti sembayang? Yo urung mesti. Dadi iso-iso awak dhewe niku mangan uyah produke wong ra sembah. Bayangno donya niku dum-duman, mulane apik niku ora entuk rumangsa paling apik. Ngeten niku kula ngaji aja mong ibu-ibu niku ayu-ayu sak niki. Nggih, soal napa? Pedak saking Prancis. Pedak Blora bubar pres dideplok blonteng kabeh ngono. Pedak Banjarejo ngono lho yo. Prancis, Prancis ora sembayang lho. Ngaji niki enak ditrungokno sone apik gaenane wong Cina, wong Jepang. Ayo endi? Mulane aja pisan-pisan iki ngombe niki lho iso enak sebab napa ana sedotan. Susah gawe sedotan niku Cina. Ana klopo degan niki iso dipangan soal dipacaki nganggo arit, arit teko pir mobil, mobil teko Jepang. Saiki sing utuh wong murni halal niku mung karep sitok. Sing iso wong iso dhewe rasa butuh liyane lho. Nek ana udan nang mangapen. Awe suwe aja nganggo cidok-cidok gawenan Cina. Mulane kiai-kiai iki jarang terus metitam-metiti hancurkan Cina. Nek Cina lunga ya udo awak dhewe ora duwe kaen. Bunuh Yahudi semua. Lah nek Yahudi mati kabeh awak dhewe lunga haji nglangi, mbuh. Mulane sampeyan nek ndelok kiai-kiai kenapa ono kiai iki tawassut, tasammu, tawazzun. Ora petitapri tapi berada di tengah-tengah kehidupan biasa-biasa mawon. Soale napa urip iku bareng ba bareng lunga haji ya nganggo bang. Mula ana wong bang haram ya aja melu sampean ngono kuwi. Soale wong nek ngaramno bang kudune aja nganggo dhuwit. Soale dhuwit iku gawenan bang, mboten gawenan KUD. Nggih urip bareng-bareng kok. Lha nggih. Iki lho sing didol karo wong dodol banyu iki dodol iku. Iku Aqua. Gaenane Danon. Produke wong Prancis. Lha mlano nggih. Lho kethu niki bludrune king Cina niki sing tanggo niki. Mulane wong sembayang iku ya ora iso kok metiti. Wong sembayang iki wudu. Wudu niku ba banyu. Saiki niku banyu niku diurus pipa, diurus sanyo. Wudune diurus kiai, pipa sanyo ne diurus Mas Pion. Telawa Cina maneh lho mlono donya niku bareng ba bareng. Mulane agama niku cara Kanjeng Nabi mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sopo sing dikarepne dadi apik kalih Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan agama. Khairon niku nakira, maknane nakira niku khairon kamilan teng mriku niku apik sempurna niku teke Gusti teke Gusti Allah. Nek ana menungsa kok apik ora sempur, nek mesti apik bareng
liyane sampean pesek niku yo nyenengno wong bangir, soalnya ora ono wong diarani bangir nek ora ono wong pesek. Sampean diarani putih soalnya ono sing sing ireng. Ngono kuwi donya niku ngoten. Sampean diarani ayu soalnya ono sing elek. Sampean diarani elek soalnya ono sing ayu, tapi ora ono wong wong elek sebab wong niku rumangsa apik kabeh. Ngrengoco ngono mesti apik. Ayo, nah, buktine ana jodone dhewe-dhewe kok. Sampeyan pesek mesti ana wong lanang seneng pesek. Kula niku mbangir irung kula, tapi kula seneng wong wedok irunge pesek. Mula kula golek bojo ya sing irunge pesek ngoten niku. Nggih. Kula niku seneng wong wedok lemu. Soale kula tinggal mboten kula keimangan niku tetep urip ngono to mah. Mulane kula ora tau ribut dhek kudu kuru ya ora lemu mawon wis biasa mawon. Nggih. Lha niku mulane enak mawon. Kula wong wis ireng ya golek bojo sing sing putih nek mboten ngono anak kula tambah ireng ngono sano. Nek bengi mlaku ra ketok berhubung rada putih ya. Anakku ya rada putih bojo kula putih ngono to. Mesti masih sampean ireng mesti ana wong lanang sing seneng wedok iki manise ya ngono. Nggih, ana sing untune mingsle-mingsle ngono, ana sing ya Allah manise ya guyune untune mingsle-mingsle ngono lho ya enak. Gusti Allah sing ngatur. Mulane wong niku nek seneng niku Gusti Allah sing ngatur. Mulane sampean aja uwas, mesti ana sing ana wong seneng niku urusane Gusti Allah kok. Nggih to, rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi. Lho kan takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa. Renungkanlah perasaan insan sama, ingin cinta dan dicinta, bukan ciptaan manusia tapi takdir yang kuasa. Lho takdir Gusti Allah, mangkane wong nek seneng iku wis bebas. Wong ngidu niku nek didoni ya ngamuk, tapi nek wis seneng idu ya enak. Lho piye? Panggonane idu wis digoleki. Wong diuyui niku ngamuk nek ora seneng, lah nek seneng panggonane uyu wis digoleki. Lho wong udan niku isin, tapi nek wis seneng ra diudani ngamuk. Ngopo kuwi padake lontong wis dibuka lho Mas. Lha sampeyan aja uwat, Gusti Allah niku wis ngatur. Donya niku wis ana sing ngatur. Lha sing ngatur Gusti Allah. Allah nang gone dhewe. Dhewe percaya karo sing gawe urip. Ngono ya. Lah mlane nek duwe anak ngene iki pasrahno karo Gusti Allah diwulang ngaji gedene dadi apa ya mbuh ya ana sing ngero. Sampeyan cilik-cilik ngene iki gedene dadi apa? Apa sing ngero? Ora ana sing ngero. Sapa sing bayangno bocah kintir ning kali dadi nabi jenenge nabimu Musa. Ana bocah rae ning bapake dadi nabi jenenge nabi Isa. Ana bocah yatim kecilik dadi nabi jenenge nabi Muhammad. Lho ngono ana karo cah cilik. Ana sing ngerti-ngerti iso gedhe dadi bupati, ora ana sing ngerti. Ana tukang kayu iso dadi presiden jenenge Pak Jokowi sing bayangno sapa? Ono jenderal dipecat iso dadi presiden meneh. Ya dadi kan Pak Prabowo lho ya iso. Donya niku wis tergantung sing gawe urip sampean ora usah dadi ribut. Dunia kan itu so. Ngono. Ngono wong ra iso mlaku dituntun iso dadi presiden jenenge Gus Gus Dur lho. Sampean bayangno ora dadi donya niku sampean aja dipikir nemen-nemen. Ono cah desa cilikane elek umbelen ngono gedene su suge ono sing rupane ra cetho iki to bojo ganteng iku ya ono sampe ning ndiang ning ndi mesti dikira rewangi ngono ku ya enek. Jadi donya niku wis aja mbok pikir nemen-nemen ono sing nata sing penting kabeh niku napa berusaha berusaha waya ngarit ya lunga ngarit apa ngarit iki nyebabke suge ya ora ning pantese wong duwe sapi iku lunga ngarit. Nggih, sampean wae nyambut gawe apa nyambut gawe iki gara-gara sugih. Ya ora ning pantese wong urip iki lunga nyambut gawe. Lho kok nyambut gawe ra perlu awan, ra perlu bengi. Ya pantese wong nyambut gawe iki semangat.
Lah kowe di duit kok medit temen tak ya pantese wong di duit iku ana manajemene, Kang. Lho ngono dadi ora tau ngono, ngono aku kere, ora wong kere iki urusane Gusti Allah. Dadi pantese menungso iki nyambut gawe, pantese medit iki ya menungso, dadi pantese menung. So, sing ra oleh kan ngono ku mbak tibake nang Gusti Allah. Wah aku metu ra metu iku rezekiku entek. Lho Gusti Allah kok polokno rezekine entek ya ngawur. Wah anak ya di sekolahno persoalan pinter apa ora ya urusane. Napa Gusti? Allah ning pantese wong di anak iki di sekolah. No, guru ya ngono rasa mikir bocah iki pinter apa ora, pokoke tugase guru iki mulang pinter apa ora urusane Gusti. Allah, wah ya dijewer nek ora tak jewer bodho. Ya ora, ya pantese guru iki jewer, pantese murid iku dijewer. Wong jenenge klopo. Klopo iki dipasrahno bakul klopo ben metu santen, santene. Supaya metu santene ya diplatoki, ya dipacak, ya diparut, ya diperes ngono kuwi cek metu santen, santene. Lah nek ora entuk metu santene ya wis balikno mawon dijewer kok ora oleh. Pacak ira oleh mulo kula nek murid tak jewer bareng tak tapuk bareng nek aku. Nggih, soalé nopo? Demi kasih sayang ora ana guru kok gething karo murid nempiling rono gething mboten. Mulo ana bocahne sering ditempiling gurune dadi soalé kena serit. Kula niki produk tempiling kula niku. Masyaallah guru kula niku mbiyen ndas kula niki kopior gitu. Akhirnya sing kanca-kanca kula ra iso ngapalno. Kula apal wong kopior. Mati encer. Lengge, liyane ngapalno alfiah 3 tahun kula ngapalno alfiah 40 dina. Soale mbleng ngerti keplaki dadi serit pak serit ngono. Langsung golek bludut. Liyane kan dituturi, kula langsung diteplok pak ngono. Kula ora tau mbantah wong pancen kula ndablek. Dongge wayahe ngaji niku. Kanca kula ngaji kabeh. Kula menek jendela. Mengko tak tinggal dolan golek sawu. Mengko nyolong duwet sampeyan ngerti duwet. Wayahe sekolah mulang wayahe ngaji kanca kula tak nyolong duwet wis ayo lunga wae golek duwet. Akhire golek duwet konangan diuber karo karo wong kampung. Buar ngoten niku ra kecekel mlayu ning pondok, parani nang pondok. Yai lari-lari wau ngapik duwet yai. Napa? Nggih teng gunung nek mboten pitados ken melet. Bareng biru kabeh late. Langge ana blumbang. Biyen kula niku karo kancane ana blumbang, ketek ora patek kanggo blumbang niku iwake kathah ngoten niku. Dicekel gak kene. Kanca kula sak pondok tak undang kabeh tak jak nguyui blumbang. Iwake mendem sira iki. Lange ora tempilingi perkara puwok meneng mawon pancene kliru ora mbantah. Nggih pokoke aja suudzon karo guru meh ngono paploki pok-pok ngono. Dene kuwi soal e kuwi ki nanti dijewer diapakno nggih. Nggih pokoke menungso sing ngerti rumuse tembang niku wau. Niku tembang saking para wali jelasno innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wis kudu nyadari dhewe-dhewe sing pangkur ya senang mungkur, sing sinom ya aja diireni wis jarno. Wae sembayang kok melayu ya wis ben ngono. Subuh dinteni kok ora ana sing teko ya dinteni. Allahu akbar Allahu akbar. Enteni sing sabar aja langsung komat. Robana ya robana. Pancen wong tua-tua niku dengkule ya wis linu barang. Robana dzalamna anfusana. Kula teko siji loro ora langsung mlebu masjid wong kademen ngenteni rokok. Rokokan. Lah sing sabar tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Lah dene kok nek wis ra kuat ngenteni diuruki anjang-anjang kok lanjir santal mlebu wis ngerti nengal. Sabar mulang wong pangkur-pangkur zikir ya digedek-gedek soalnya apa nek ra digedek-gedek tu turu ngantuk ya muni sing banter soalnya ra muni ra iso nira nirake lu ngono ae biasane Lano kadang tiang sepuh-sepuh wong sing enom dolan, nah sing tuwek-tuwek to sing subuhan ya. Hayya la salah. Ah. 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 Ah.
apa sing nom sing sinom 12 mboten kanthi sing pangkur tok wong 8 nggih iku imame ya iku makmume ya iku abatan abidin niku tok engko nek wayahe dikubur kesusul sing tuwa meneh ngono dituwe tok mulo ngimamine ya aja dawa-dawa ina atau ina mangsane ngoten niku rasa bismillahirrahmanirrahim subbihis rabbikal a'la suwe suwe Enggak, ya Allah kita ini diulang. Ini ku dasar-dasar memahami nopo menung sokok kudunga ngaji pun kudunga akan mungkin-mungkin atas TPK engkang barokah. Lari-lari sing diulang ngaji atas lari engkang manfaat engkang barokah. Kita panjenengan sedaya bajek saged momong anak, momong putu, ngantos sepuh, sak wayah-wayah lamuno. Tinimbalan ngarsanipun Allah termasuk tinimbalan ingkang khusnul khotimah. Dene kok ana kurang-kurangnya apik amal ning akhirat ditambali kali syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dene kok kejeron ning jero neraka muga-muga di ngapura Gusti Allah. Nggih Al-Fatihah. Limayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amaka fi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma afdah alaina fudukhal 'arifin bi hikmatika wa ansur alaina rahmatak wa dzakkirna ma nasina min ridhika ya Allah. Ij'al aulatana dzurriyyatana talamidana ahli al-'ilm ahli al-khair al-ibadal qur'an sunnah qiyamah mudhirin man hasil man maqasidana maqasidun akhir wa akhir qur'an halan thayyiban wa asyani Allah. Ali abaina wa ummatina masyayikh masyayikhina wa jidadi wa jaddani wa jamil masyayikh manjarto ya Allah. Allahumma maghfir اللهم ارحمهم ما بينفهم اللهم لا حرمنا جرهم رضا فتنا بعض ما فينا ولهم اللهم اجعل قبرهم رضا من رد الجنان اللهم اجعل موضع فرجهم من القبور من اهل لا اله الا الله محمد رسول الله في حكم الماء نرجي الى ربك رضيا مرضيا فادخلي في عبادك الجنة ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد.